kene kon mumbul kon jenggleng nek kula lho Pak. Nek kula biasane, nek aku biasane kae ngene to. Tak entak mung tak jenggleng ngono nek kula. Noten nganggo musik. Nah iya. Nganggo musik. Jenengan bawa Pak. Aku sing jenggleng. Pak sing bawa jenengan. Ah engko nek tak jenggleng ra meneri kene. Nyoto. Yen mamajang. Contoh nggih. Gendas kula. Lanjut, Pak. Kula kembang wae jenengan sing muaten nggih. Oh iya, gentenan ya, Mas. Pripun? Monggo Pak gentasan. Pripun? Sesuk pun mboten enten. Sarujuk napa mboten niki? Kula sing kembang wae jenengan sing muaten. Cocok, Pak. Cocok. Tenan. Ya. Mapan no, Ma. Mapan, Ma. Mapan, Ma. Wah. Wah, lele megagah lho reram. Kayaknya ganggu konsentrasi weh. Oh iya, maksudnya ngambil kuda-kuda. Kembang wae waton gunung. Yuk. Hop. Timbang diperiksa ning iku. Ngapa ta, Mas? Lah, aku ndelok nyuwun ngapunten lho lek sampean ndelok tolake aku ya wong ayan. Pak iki lah alus gayane dadi ya. Ayo, Dik, ngono lho, Mas, nek cara wong ngejak. Umpama. Alus. Pon mboten sadi gubres lah. Gah, piyane alus kaya Pak Slamet ki. Gah, pokoke gah cedak ngono. Antara Slamet ki. Kulo. Kulo ngeturne wae kok. Menawa tak takane bone. Mangga, Pak. Pacitan. Pacitan. Jenengan kedijak goyang bareng-bareng, Dek. Contoh, ini loh, mama, mas, yo. Yo, pindu. Nah, ngono, Pak. Nah. Ngeten loh, Pak. Ngeten, contoh. Contoh, Rak Irma marpe mrikong, ya. Nah, dingerin. Nah, dingerin, iya. Dibenak kepas borane, penak borane, yo Mas. Nah, ngono. Ampun Pak, Pak, jenengan Pak, balas Pak. Ayo. Hei, elu. Yo. Balas Pak. Hei, elu. Hei. Gur ngajarin jenggleng Pak Slamet wae. Mangga Pak, lho tak lali sokor. Panas utya. Umpama gelem tumandang, wah tenan. Wah, kowe iki wis ampun. Ora gelem wis. Ampun, Pak. Ngono. Mah,
Monggo, Pak. Ampun ya, ampun. Ana sudan aling-aling caping gunung. Hey! Nadyan wadon sarwi buka celuk saking panjenengan mengke kersane. Sing buka kulana panjenengan. Dek zaman berjuang. Mana?
derek ngregenge swasana. Terima kasih ya, Lek, nggih.